Masa kecil kurang bahagia. Ada yang lari, Bu. Bapak. Berarti tidak semua winih langsung bisa dadi apik gak? Gurung tutup mah apa sih? Wes, wes. Angel. Jalur mbuh kuwi. Jalur selatan. Wes, wes. Angel. Angel. Wis aja iki. Ayo, wes. Angel. Don guys, ini di tanduran nih, akeh buah-buahan nih. Tapi lek kene iki model masa adu komah ngono ya, Dik ya. Kita ni sawah. Ini kebonan bukan sawah ini. Kono engko dhewe tibone. Mainan di situ. Iki ya sawah, tapi ke jenis sawah padha iki, ha? Gak padha. Gak padha? Gak padha. Iki gedhi kalau tak tapi. Oh iya, sik delok guys. Kita edisi tilik kebon. Sawah besar. Iki sing sawah gedhi ngono kae, ha? Dadi engko bakal gedhi iki. Ini produk satu selawih. Wah, caranya ini putune seneng sawo, tandurnya sawo. Putune seneng apokat, tandurnya apokat. Iki ya sawo cik cilik iki. Cik tas paling iki. Enggak suwean. Kok gak padha dure ya? Jenisnya beda. Oh, jenisnya beda. Iki guys, aku pengen nepek iki lho. Tibake duwe kates gantung. Iki kembangnya enak iki. Iki dipunggeli sak gagange ngono ya. Muluane gak uwak, muluane uwak. Muluane wala kan dek tulung. Nek tuwek gak. Sing kapan ke Mas Muruh tuwek? Isuk rene te sore tak bani gak ono. Iko ketok. Dhuwur. Lagi. Lor, heeh. Kok kene kaya linggi-linggi iku to, Dek? Padak lor kulon. Ojek. Muluwa to kuwi. Iki dukulan to ditandur mak iki. Lagi ya apa kata Dek iki? Mbak ndu lucur ngene wit e. Mati iki ya. Tapi urip nang iki ya iki. Berarti asine tukuin hake ya, Bapak. Berarti tukune mati sepira. Berarti tidak semua winih langsung iso dadi apik gak? Beda jenis ya. Oh, beda jenis. Ya wonge pengen beda jenis, gak gelem tapi anu sing apokat Markus, Markus kan digeden. Markus kegeden. Apokat Markus kan wae go wede ya sak semoko ngono kae. Oh. Anu gak mayok ning, malah gak mayok nek ngono kae. Kegedean sakne, heeh. Dek lah bapak tuku winih ning ndi? Mencar-mencar. Wonge? Aku sing pengen dek sing tak kon ngepek, guys. Larang lo kembang iki aku tau tuku iki. Iki doseng-oseng jan mantul. Aduh. Ya. Sak wajan iki. Mimpos. Iki dicampuri apa jenenge lek ngarani? Kemangi doseng-oseng masyaallah enak guys. Ya inilah. Ndi kuwi ta? Cili. Oh, sing abang-abang tas semi. Paling sak durunge bapak loro cek tas paling nek tuku. Walah. Oleh arepe cianu godhongen berarti akeh ya malen ya apa kate? Gedange lekas ngontong. Iki ya sawu. Iki ya sawu. Aku kene nek anu rene mesti anu guys, sepek godhong telo. Aku biasanya kan suka dibobor gitu teman-teman. Nah. Tapi wenganane aku pengen mbek mae dipek ning nguri omah, kebonan nguri omah. Penake wong desa ya sing iki lho guys. Bandulan kayak masa kecil kurang bahagia kayak cah kayak. Masa kecil kurang bahagia. Ada yang lari, Bu. Ada monyet bergelantungan ya. Iya, monyet tergantungan. Tergantungan. Yo, gede ambang. Udah lagi ketok. Wing. Satu, dua, tiga. Jalan. Tol. Mau wes ya. Aku mau oma. Ya udah. Sing dipanen kan mari nang sakmene. Kita mau oma, ayo oma kita kecil. Kok gak didisik ning gede. Oleh gede. Iki morena iki lho guys, morena. Sing iki lho, wit putih-putih kalau ya. Morena.
Nah, bojoku sing ngetan ki njuk tanduri ngene iki. Cepet dibek sengon gedine. Lagi? Alangko bendulu itu. Iki apa dhewe to apa iki, Dik? Oh, iki sing kok ning guri apa jenenge? Pule, heeh, pule. Pule, guys, pule. Mantep iki to sing. Gadung. Iki to gadung-gadung iki to? Heeh. Loro apa ora, Dik? Kayak eman-eman to? Gadung kan kena digerek. Mbok. Kan nek riaya kena gendong. Tak tandur nek karo mae. Gadung? Heeh. Kene iki pinggiran kene iki. Dek telane sing cilembu dek gak ditandure mek mae. Kayak eman-eman. Mas kan nek sing ngunduh kembang kantil, guys, bapak gak ono. Kita tidak ada. Wonge wis gak ono. Ya wis kita pulang. Nanti ngunduhe ngenteni Zuda. Tadi lek salah epek, soalnya gede-gede kabeh. Rapat tak iso bedane tuwek gak e. Ikan mana? Oke, guys, ki jajal ditimbang. Satu ketemune piro? Cek ditoto timbangan di pas nih. Ngar kita timbangan iki meneh. Angel nggih nimbang. Ngepas nih sing angel, heeh. Muter e. Sik gurung pas gurung nol. Kurang sak trit gak popo. Gak jiwa nangis. Piro wis? 850. 8 on setengah siji, 8 on setengah. Iya, dijipone kan. Wis siji sitok e. Wis siji. Tak cilik. Kecil ini. Ki sing cilik 7 on. Kitung on. Adek di pundut ni. Sing cilik kok habis nih, Kek. Ya, Mas. Dan nangis dulu. Beh. Ki padahal nek sing gede saka iki nek aku mengeru. Tambah gede lagi kok. Oke, guys, hasil panen hari ini. Kemang gak iso mulai panen, guys. Inces Reva iki mang moro-moro panas awake. Nanti untuk dibagi-bagikan ke tetangga. Gurung tutuk mah apa sikmu kurang, Dek? Gurung tutuk, guys, terus ya luhur. Jadi pulang dulu. Paling musim mudan lho, Dik, mangane nek nunggu ngene. Padhi rono. Tok. Iki dite. Bapakne sik padhi dite. Gundi jole dhuwit ngono sak. Dadi nesak. Kae mangkan matenge ngepres lho. Padhi. Apa ya? Titik teni deh. Lalu kapan lagi cukup ya bayarnya tak? Sita masih menunggu apa apa? Sita bawa saya menunggu lah. Saya kemang sisih nih mang lo. Boros ini tak? Boros tapi kelak matangnya nak dek. Nado. Nak mantap. Tangannya piye? Wes, wes. Angel. Jalure jalur mbuh kuwi. Jalur selatan. Wes, wes. Angel. Angel. Wis aja iki. Ayo, we. Angel, wes. Angel, wes. Ditutup tawon. Wes, angel. Angel, wis aja iki. Manyang, manyang. Umbul sing dhuwur. Lah wong wis ket mang di video kok ora wi. Wes angel musuh cah sitok iki. Wes jak rutus-rutus kebon. Wes.
Jak nerutus gue. Jak nerutus rut kebon wes. Jak nerutus wes. Wes maret. Garing golek sasono pamit cekak. Padha mung nguntal diaduk jane iki piye to. Aku wis baten wis tak barate pokoke dhek dia. Iya iya wis tandang badhok. Wis pasrah ya to. Iku lan di badhok Bu. Oh ya bentar nyambike sing jaring. Nguntal sik. Kowe wis nguntal sik nek kowe ndisiki mau.